taman curug ing pinggir Bengawan Solo modalan mode awan lan bengi dak suka-suka nanging aja ngikat janji cahya ning bulan nrejang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gending tresno banyu bengawan sinar cahya ning bulan lere sewu jiwan anggo kenangan ngersake napa mas mong sarawana ning taman curug taman endah kota Solo papan kreasi modalan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali mustika budaya wasik ya AJM Production juga Bias Audio. Ning kota Solo modalan mudi ing taman curug ing pinggir Bengawan Solo modalan mudi awan lan bengi cecuk nanging aja ngikat janji cahya ning bulan nrejang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gending tresno banyu bengawan sinar cahya ning bulan lere sewu jiwan anglerake kenangan ngersake napa mas mong sarawana ning taman curug taman endah kota Solo papan kreasi modalan mudi sing tuwa-tuwa nanging aja ngikat janji katuran nonton taman curug konjuk dumateng para tamu undangan ingkang rawuh ing daleme Bapak Jogobaya ya nak ya. Iki matur sembah nuwun awake dhewe sampun ditimbali wonten ing dusun Sriwing kanthi acara Walimatul Khitan Ananda sapa Mang Nduk? Ananda Safik, iki awake dhewe juga matur sembah nuwun kali panjenengane Bapak Jogobaya ya nak ya. Aja lali ora rina rawengi awake dhewe ndedonga kagem Bapak Jogobaya sekeluarga. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pokoke banter dhewe ana anggere bar mangan ya banter. Jajal nek urung mangan wis urung mangan tak kira wis mangan do. Sugeng dalu sugeng pepanggihan ing kalan warga Agung sanubara musika budaya ingkang mijil saking tlatah Tempuran Blora ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandi dalah kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe ditimbali wonten ing dusun Sriwing teng daleme Bapak Jogobaya ya nduk ya. Kanthi acara Walimatul Khitan iki aja lali awake dhewe rarina rawangi ndedonga ya nduk ya kagem Bapak Jogobaya sekeluarga muga-muga sabubare nimbali klub musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan berkala nyambut gawe amin Allahumma muga-muga ndak rezekine Bapak Jogobaya ora kutaning saya tambah ya nak ya rezekine tambah lancar dadi panutan sing apik ya nduk ya. Moga-moga Bapak Jogobaya sansaya sukses, sansaya
Sugih. Ya sayangku aja lali ndedonga kagem adik yang di hitan ya nak ya. Sapa ndak? Adik Safi muga-muga dadi anak ingkang soleh migunani tumrap agama lan bangsa kalorone ya nak ya. Dadi anak kang bejo donya akhirat. Wis dongane doa yang terbaik kagem Dik Safik ya ndak ya. Ya sayangku, waktunya juga wis wengi nduk ya. Yuk kita goyang kembali bareng all artis dari Mustika Budaya, bareng Mas Aan juga Dek Tape, juga didukung kalian AJM Production yang lagi lepas streaming di malam hari ini ya nak ya. Juga matur sembah nuwun bareng Bias Audio. Nah sudah kerja bareng bareng Mustika Budaya. Oke yuk bareng Mustika Nada, monggo Mas Aan. Katuran nonton nyambur sari utawa dangdutan dari Mustika Budaya. Hey, goyang kembali bareng Mustika Budaya.
sampun katuran bareng artis dari musik budaya anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Iya sik sabar le Mas. Lagi mandek lho ya. Gimana? Tak tunggu balimu. Sawerane ndi? Lho ngono ku DP sik bro. Lah arek ngono. Nek ngene iki lho nek ana DP-ne iku semangat ya, Nduk. Ya apa ora, Nduk? Ben rada apa, Nduk? Lah Colman gak melek piye? Oke, kali ini masih bareng musika budaya satu tembang pamungkas dari Kang Mas ada tak tunggu balimu. Tapi nek ra bali ya aja diarep-arep lho ya. Oke baik nanti tunggu dulu. Milem jaluk mledhekem sing ayu, sing gemoy, terus sing sedengan, sing gede dhuwur ta sing endi? Rondo. Walah, jalukane terus rondo. Iki rondone Siska Wahyu tok i, Mas. Nomor papat sing ndi? Oh alah, ya sayangku Dek Tira maju nak. Alah, roh ae iki lho, nek anakku perawan Nduk. Lah ya jalukane siji rondo siji perawan ya gak apa-apa lho Nduk kok iso. Menange sing apa Nduk? Menang sing perawan. Tapi janda semakin di depan loh. Lah iku apa? Oke sayangku Tira satu tembang pamungkas ada tak tunggu balimu terus spesial buat Kang Mas langsung diaturi Anda ya. Oke ya semoga langsung diaturi. Iso
Oke, satu tembang pamunutan ada tak tunggu balimu sampun diaturi barang anakku udah tirang nggih. Oke. Kalian masih bareng musika budaya bila kagem Bapak Ibu pada ini balik ke musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi di dalam tempuran Blora. Wes pokoknya soal regane seduluran ya Dok ya. Regane paling murah meriah dijamin kualitas nomor 1 sak Kabupaten Blora Mustika nggih. Apa Mas? Oh Lintang Asmoro. Jalukane sing rondo apa sing perawan apa bojone wong? Perawan. Nek lah jalukane perawan kok roh perawan piye iki lho ya. Ya kalian sebarang musik budaya Gang Bali bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Satu tembang untuk Lintang Asmoro langsung tak panggil artis dari musik budaya yang punya Nia Agustina monggo. Oke ya sayangku Nia. Iya Mbak. Pamurut Anda untuk Lintang Asmoro. Diaturi. Oke, satu tembang untuk Lintang Asmoro langsung diaturi. Buat yang masih mau nyanyi sendiri atau gimana? Oke, Dek Nia paring.
asmara sampun katuran Kang kagem Kang masih sampun diaturi. Oke, matur sembah nuwun. Oke, kalian masih bareng Musika Budaya yang kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya satu tumpang pamuritan wonten Tresno Waranggono. Oke, yuk langsung diputar kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya yang punya Erliana Sumangga sayangku. Satu tumpang wonten Tresno Waranggono. Gimana? Pripun? Napa? Lintang asmara sampun Pak De, sampun. Piye. Alah, wes kadung mambu banyu gendeng. Ya sing ngene iki. Heeh. Ya, semoga satu tuang wonten Tresno Waranggono bareng anakku ada Erliana langsung diaturi.
Argono nyamper Sari kreasi diri musik budaya sampun katuran. Oke, gimana? Mbok Nggih, gimana? Mriki, Mbok, mriki. Piye, Bro? Terima kasih. Saya apa? Grigis, oke ditunggu grigise. Sido apa ora? Arjun, oke ditunggu Arjune. Piye Mas? Loh kok tak tunggu balimu kok nel aja? Oke, nanti dikasih. Ora iki jalukne tandukne tak tunggu balimu nduk. Aku kurangan iki Mang Nduk. Satu tempat pamrutan nggih, wonten Grigis, juga ada Arjun, juga ada pamundutan, ada tak tunggu balimu meneh. Oke. Yuk langsung diputar kembali bareng artis-artis musika budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik. Satu tempat pemerintahan ada Arjun, kita goyang kembali bareng anakku yang punya Dian Ardani Sumanggondo. Nyanyi ya, Bos. Aku jare abune putaran. Oh, abune pejot tok. Dalam perjalanan cintaku, selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Aku tok saweran mengkene nduk. Takkan lagi ada satu
ada Arjun Samuniaturi bareng anakku Diana Ardani Samuniaturi. Oke, terima kasih. Kita ke yang kembali bareng terjadi musik budaya satu tempat pamundutan ada Grigis, juga ada pamundutan ada tak tunggu balimu kayak gimana? Yang hijau, iya sih lah mas. Mbok, mikem iki lho, Mbok. Ya ndak cipok ndek, mike ndek. Wong apikane ngono, mike dicekno kok ora dadi jaluk iki lho kok gumun aku anakku. Lah iku apa? Ya kali masih bareng musik budaya yang Bali, satu tempat pamundutan ada tak tunggu balimu meneh ya mas ya. Oke, yuk langsung diputar kembali bareng artis dari musika budaya yang punya Dek Nobita. Satu tempat pamundutan ada tak tunggu balimu ini spesial buat jenengan ya Dek. Oke. Masuk. Mbok sawer neh. Loh, neh ya gelem kok ya. Oke, yuk. Iki harap nyanyi dhewe Mas Bro jenengan. Oke, kayak nandek nap. Lakone tak tunggu balimu lho, Nduk. Cek. Oh. Setino ping pitu yen kuwi keputusanmu aku ora bakal gandoli lumamu ninggal ke aku wis lilo yen siramu lunga senajan dodo ngempet loro aku raku somong ing sliramu sing tak jaluk jujur atimu uga sliramu racikro senajan ado ing kono sliramu tansah kumante ono ing mripat ranggodo budalo tak tunggu balimu basket lo iki bos. Ayo bat tarik bat. Ayo ngene ses.
Satu tembang mamundutan nonton tak tunggu balimu lagi nggih sampun matur suwun. Oke, terima kasih. Oke, kali ini masih bareng musik kemudian pamundutan nggih dari Kang Mas yang sebelah sini pamundutanipun wonten Baterai Cinta. Terus ada lagi mau jam 12 ya Nduk ya. Oke, ya kali ini masih bareng musik budaya yang kembali bareng artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya Baterai Cinta. Ada Siska Wahyu monggo. Ini duet sendiri Mas Bro. Oke, perwakilan berarti ya. Yuk, mikir ndak? Gimana? Ngono ku anakku ndara yo padha ae le, Bro. Kok iso? Piye? Nele kok kalau sebo 10.000 ya kok nek kober nek ngono ndok. Piye ndi iki sing ndi? Iya engko sik, kandhase engko sik.
Lah, nduk kaki kok so. Oke, kalian masih bareng Mustika Budaya satu tembang pamundutan nggih. Ada Baterai Cinta sampun diaturi bareng Siska Wahyu juga via sampun diaturi. Oke, memberi pamundutan wonten jam 12 nggih niki nggih. Pak D, sunane Pak D niki nggih. Pak D mau nyanyi sendiri? Pasrah. Oke, yuk langsung tak putar kembali yang punya jam 12 langsung diputar kembali bareng anakku dari Lia. Aulia, yuk ya. Tak jenak non naik weh. Lia Vagansa, oke, yuk monggo. Lia Vagansa bareng Mustika Budaya juga AJM Production. Tak lupa juga bareng Bias Audio. Wah asik. Ojo gondelan. Aja gendelan. Penak gendelan. Aja gendelan. Ayo. Cake cakok pakake. Hae, hae. Aku jemput tak silih.
Iku nyawer ta jagongan sakjane le. Piye. Mah. Wek ngono nduk. Lah aku kon kisbah ya aku wek ngono lho nduk. Sing anu ning TikTok viral kuwi lho ya nduk. Dikis terus wek ngono kae to. Heeh. Oke, kali ini masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke, kali ini langsung tak puter kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya sedurung nyanyi mau awan, Dek. Kira-kira mang sapa sing durung nyanyi? Yang punya Devi Asmara. Oke, iki Devi ya. Oke, ya Devi sayangku kataran apa iki, Dek? Pamertan ada kandas? Oh, mangga wis ilang. Oh, wis mulai ora sido njaluk kandas. Lah ndi panjere tampani sik nduk, Dep. Ambek ngekene iki lho. Lah. Pelampiasan disketku hilang, Mas. Kok ono kandas? Oke, yuk. Satu teman ada kandas, kita yang kembali bareng anakku ada Devi Asmara. Ojo asmarani ya. Terus asmara sapi kok ke ini loh. Ojo jenenge Parni digenti kok. Goyang kembali bareng Musika Budaya juga bareng AJM Production. Tak lupa juga bareng Musika Budaya, juga ladies-ladiesnya Musika Budaya. Wasik ya. Mustika Nada. Mas Aan juga Mas Tape. Walah, ono Tape teluk emas sih loh ya. TP, Tape apa TP lah? Oh TP, ya. Luka Bila tiada ku tahu kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Digoyang diberi salam Mustika Budaya. Sriwek bergoyang yo. Sekian lama aku cari dirimu kasih. Dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sekali tak terpani kekasih yang paling cintai kini telah pergi. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. kita goyang kembali bareng artis dari Musika Budaya mananku. Ti, Santi, pero nyanyi ya Ti. Aku sayang kamu, aku rindu kamu, aku cinta kamu. Hey, terjadi duka
kekasih yang paling ku cintai. Terluka Untuk saling mencinta. Satu tembang pamundutan nggih. Ada Pak, gelandangan. sampun diaturi. Ora kok Oke. kali Kali sebenarnya ini tanggap neh sebet. orang mau tanggap gak apa-apa Mas. Gelandangan. Kira-kira mbok tanggap tenan ta ora ngono lho ya. Oke, mau nih pamundutan ya Nduk ya. Umpama iki ya Nduk. Ini spesial kagem dulur-dulurku semuanya yang juga lihat live streaming di malam hari ini di bareng AJM Production ya Nduk. Oke, yuk semoga satu tembang ada umpama. Mbok, mikem iki lho, Mbok. Mikem iki piye? Iki cipok Nduk. Dalam. Goyang kembali bareng musik budaya.
pamundutan nggih wonten umpama nggih Bu niki sampun oke. Oke, pendarat niki terakhir nggih. Nggih, heeh. Pasrah. Niki saking Mas Menso. Oke. Pasrah Nduk. Santifani, monggo. Iki karo ngrati momane dhewe ya Nak ya. Monggo langsung diaturi.
Tandane wis rawuh, aja lali palungguhane dicepakno. Ayo lho aja mantuk sik dielin. Ngene macake cul sore, Dek. Kepianggun ngayahi kewajiban oleh taman pamar. Nangke kula wendah sedaya para abdi, sedaya menika sampun wonten kerampungan. Menapa panjenengan badhe nuti pirsa? Ya, pun kakang percaya kelawan slira. Mung pawelingipun kakang. Pakaryan kang becik dilestarekaken dinten bisa kanggo tepo lan tulodo para putri oleh taman pamar. Panjenengan menika boten sawantos. Sedaya menika nggih sampun dados pacikan. Iya. Nganti pun kakang tumeka ing paman tamar. Tenane ana kawigateng. Kang bakal ndak wedharake kelawan sliramu. Boten kamu. Ora Dek? Dek, iki garapan. Ana wigati karaku. Kula padha ngayo. Lah iya kok ya ora kablas lho. Ayo ndang negurku. Iki lho. Punggasan lho. Estunipun wonten kawigati menapa? Yes. Ngenani kedadian kang dumadi ana ing Pendhapa Praja Segara. Nalika semono Kanjeng Rama kamiswara paring sabda. Kanjeng Rama iki kepengin lengser ke Prabon. Mergo Kanjeng Rama iki rumangsa wis ora kuwowo. Ngembat pradatane
adil ana ing praja Segara. Ora ana putra kang kapiji minangka nglenggahi kursi gading dampar Maesundana ana ing kepraban Segara mung kejaba Yayi Panji. Yayi Panji. Ora kleru. Nanging semune ya. Kanjeng Ibu Ratu Inten kuwi ora sarujuk. Kalamun to Yayi Panji bagus kuwi kawini suda minangka ratu ana ing kepraban Segara. Mas, Kepiye? lajeng panjenengan menika naruci sinten ingkang jumeneng ratu wonten Segara? Mergo ngene. Miturut lawan cara sirah kang seslumaku ana ing praja. Kang menang nglungguhi kursi gading dampar Maesundana kuwi kudu patutan saka garwa Prameswara. Pun kakang iki nyarujuki kalamun to Yayi Panji bagus disengkakake minangka ratu ing praja Segara. Menawi mekaten panjenengan sampun mengko. Panjenengan boten milik panunggalan. Babar pisan ora. Pun kakang iki wis rumangsa mukti mulya ngawit. Ana ing kepraban Segara yen bisa. Pun kakang bakal nyengkuyung ngadege praja Segara kang supaya kencar-kencar pindho kencana rupi. Mung sing tak jaluk kelawan sliramu. Aja nganti sliramu uga duweni rasa merih kelawan Yayi Panji bagus kalamun to. Ing mengkone Yayi Panji bagus kuwi minangka dadi ratu ana ing Jemara. Kapisan kalian panjenengan menika nak sampun rumas bagya lan mulya sanget. Apa kaya ngono? Gandeng pun kakang rumangsa